wis mrene nyangking kembang melati renon kanca yati natepis saku hati nuling mesra kita kompondo lidi kalongake saya tresno tak sawangkan ton eseme ingani berat saja Mbak Sri, Dadar. Jane Kang Siono ki ra ngandel Kang Gangsar. Ra ngandel Kang Gangsar. Jane arep dikendangi dhewe. Aja ngono. Tangane ngene terus. Wingi lho Mas Gangsar. Ora ngono. Oh iya. Jenengane seniman ki ngene iki ya. Iya. Wis. Anu. Muga-muga berkah. Nggih. Aja dipaidu ngono. Tumapak ngantos dumugi paripurna lan salaminipun anggayuh kamulyanipun anak mugi kasembadan. Amin. Aku ya mengiso ndedonga ngono kuwi nak. Heeh. Ora iso ngenehi apa-apa. Lah ngene apa? Yo. Tenane ra ngene apa-apa. Tego temen. Kok tego priye? Wong aku jagake kene kok. Dapure. Nggih. Pak Juli ngersake lagu napa Pak Juli? Nggih. Iki khusus kangge pisan. Mboten mung ombo. Oh, ngono monggo. Lho lho. Oh, untare Monggo. Ngersake lagu napa? Oh, pepeling. Ibu Juli. Pak mangke selak bubar nek pepeling, Pak. Oke. Mugi-mugi Pepeling. kasembadan. Nggih, mangke diparingi mangke. Nggih. Iki pasanganku mawar kuning kang kudu Tresno
ngaturaken wilujeng lenggah dumateng kadang-kadang besan. Kadang, Ika saking Kenayan. Kenayan. Lan ugi saking Pak Jumadi. Niku Ngaturaken ra nayan, wilujeng niku. lenggah.